vakum yuk cuwilik elang to. Ora nyedot belas sih lah ning kene. Bingung apa maksudnya? Ben nganu apa instan ngono gedine. Lo terane vakum depan nggo meja. Aku mau kira video langsung sotek gonyor nyedot dadine langsung gede. Gede. Heeh. Lah mek kerjane gede aku duwe solusine. Aku lagi mau sing aneh-aneh. Itu aku duwe solusine tenang. Tandeni kene berarti. Iya. A few moments later. Tapi yo gak kok ngene lho carane. La ilaha illallah. Yo bener instan gedine tapi yo gak kok ngene lho carane iki. Ah. Astagfirullah. Dadaku loro. Dada saya sakit.